kuwi yen padu, aja sok ning jero omah amel bojone. Kok nek nganti wong lanang padu kumpul karo bojone meneh, iki amarah ini akan selalu terngiang-ngiang di dalam pikiran. Sing apik iki nglunga, golek liyane. Lunga golek liyane. Iki golek hiburan. Ayo mboten lunga ki ndelik golek papan. Aman sik. Ayo. Wah, Pokok Mas Rizal. Mas Rizal niku lho enggak. Dal, sampean siji kudu iso nyekne bojomu. Ini kan juga ngomong lho. Mboten, Pak. Pas iki menang. Mboten. Buat kowe to anu. Mboten sing terakhir niki. Nggih. Sampean iki kudu iso nyekne bojomu mergo mbiyen ki beda, mbiyen sik bujang saiki hidup berumah tangga. Nggih. Jal, wong wedok ki mudah. Kowe kudu iso nyekne wong wedok. Wong wedok ki anggere mbok tukokne sandangan, perhiasan, mbok wehi dhuwit, istane omah mesti ayem. Wah, kowe iki kaya semugih. Wong wedok iki ya butuh hubungan biologis barang. Lho wis to, lek wis mbok tukokne klambi, mbok tukokne mas-masan, mbok wehi dhuwit, awake dhewe rasa butuh mesti ditawani. Lho wong wedok wis tenan, Berarti jujo. diujo, Bos. Loh, Wong wedok nek sembarang mbok tukokne, skincare mbok tukokne, los. Setok, sampean biasanya wong muni-muni mesti ana tulodo ana contone. Lah iya toh. Bojomu kok Lho, Berarti bojomu mbok ujo. bojo ki njaluk dhuwit nang sewu. Mas njaluk dhuwit blonjo pira? 2 juta, tak 5 juta. Masyaallah. Wong sugih, Bos. Anakmu budal sekolah. Sekolah ke sangune 500.000 Bos SD ke. Lah nek gantek. Tak gepuki mulai. Ngawur ya iki. Iki apik tenan lho. Oh, berarti kuwi fasilitas omahmu. Wong los kok. Berarti omahmu fasilitas Lho komplit. iya lho, Bos. Mampu kok. Tempat olahraga Olahraga enek lho. Mulane omahku cilik tapi tingkat, Bos. tingkat pinten. 7 lho. Loh. Lantai bawah, Ruang tamu, lantai 2, lantai 2 iki ruang keluarga. loh, lantai 3. Garasi. Dadi mobilku mlebu cek angkat lift. Loh. Dan Pak, iki kelasnya wis artis tenan. Iya, awak dhewe nyambut gawe biyen kok. Tiga apa lho? Lantai bawah napa, Pak? Kopok iki jane iki. Kopok. Lantai bawah. Lantai bawah. Lantai bawah udah ruang tamu lho, gede. Lantai 2, Olahraga, lantai 3, garasi, lantai 4 napa, Pak? kamar tamu, Loh. Lantai 5. kamar keluarga, Loh. Khusus lantai 6. jogging, Loh, olahraga. Itu olahraga, Loh, itu olahraga. lantai 7. Alat fitness Loh. full. PE. Lantai ndul dhewe, Iki. jeding. Sirkulasine kualik. Lho, jeding nek ning ngisor kuwi mudune kesuwen. Loh. Tak deke ning dhuwur sret, paralel ning tengah. Ces, tak gawe transparan. Loh. Paralon sing bening. Iya bening lho, dadi nek ceplok cenderung. Masyaallah. Lah kuwi ndane bojomu lemu rasa guling-guling kuwi. Mangsane Oh, kamar mandi ning dhuwur lho. Terus sing toilet. baku ngeten, Pak. Piwon. Kuncine wong sukses Rasa kuwi nuturi. ya setitik tak urun to, Mas. Jal, Kuncine wong sukses niku napa, Mas? kuncine wong sukses karo wong wedok. Kuwi pokoke wong wedok sing penting iki dadi kunci iki. Kuncine iki wong lanang, gemboke iki wong wedok. Kuncine wong lanang, Gemboke wong wedok. aja nganti yen Mas Rizal sebagai kunci Ngleboni gembok liyane. ya Allah. Mergo ora cocok. Oh iya bener. Kuncine Nek kuncine iki ora gathuk, kuwi ora bakal gembok iki ora bakal buka. apa iya? Oh iya lho, Bos. Kunci ku ning ndi enek. Lah udah kan Kang Bandrek. Kang Bandrek. Wis elek kok. Gemboke wong wedok insyaallah gembokmu ki mbok rapeti, kuncimu mbok rapeti, insyaallah hidupmu akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Sing ora ana bakal sing misahke ya kuwi pati sing misahne. Alhamdulillah. Sing Wong nyapa kok diarani gembok? gembok iso Tekno. gem ki saka tembung gem ki gemati. Wong wedok kudu gemati karo wong lanang. Saiki akeh wong wedok sing ora gemati karo wong lanang, Pak. Tangi turu wong lanang ora digene kopi, ora digene teh, isine buka HP tok. Wong wedok iki kaya ngono iki, Pak. TikTokan. TikTokan. Sopo, Mas? Bojoku dhewe. Kok lek kemetak iki lho. Lho iya lho, mayoritas wong wedok kaya ngono. Iya, iya, iya. Wong lanang iki kesia-sia. Sabar, Mas. Wong lanang iki lara. Sabar, sabar. Rambut gawe lho, Pak. Sabar, kowe iki jan, kowe iki tak tuweke. Kosong. Bojomu ki nganti kaya ngono kuwi. Wis ora bojoku tok kabeh wong wedok iki ngono kuwi saiki. Sasa nangis. Nek ra duwe-duwe iki ra disugih apa, Pak. Wong wedok iki nyolong wong lanang iki nelongso, Pak. Lah gene cek iki bojomu mbok kaya 50 sampean yo nyusul turun dhuwur. Turun dhuwur bojoku watuk. Piye?
Aku watuk, Pak. Heeh. Tak kok bojoku. Ban mbok 50. 50 tok, aku turu dhuwur, Pak. Tak aku watuk to. Tak kok bojoku lho. Piye? Watuk. 50 watuk. Masa 50 watuk ra entuk. Oh. Mulane wong itu kudu ganti karo wong lanang. Gem mau no, Mas. Gem iki gemati. Dadi wong itu kudu gemati. Mbok. Mbok ki saka tembung mbok ki kanca mbok. Tegese lek dadi mbok, insyaallah kowe iki kudu dadi ibu sing bekti, kudu dadi ibu sing setiti. Mergo ana dawuh para winasis, surga di telapak kaki ibu. Iki lho sing diarani intisarinya di sini, Pak. Sing kakung ibarat kunci. Kunci ki kun carane keluargamu ki saka kowe wong lanang. Ya wong lanang ki dadi presiden rumah tangga, apik insyaallah keluargamu dadi keluarga sing becik. Lho, mergo kun kuwi enek telu. Kun payakun kuwi enek telu. Enek telu kun sing madangi jagat karo kun sing ngangklang jagat karo kun sing nggawa rezeki utawa nggawa panganan. Loh, kun iki telu, Mas. Nggih lho, Bos. Pertama kun Sing madangi jagat. Kuwi kunang-kunang. Oh iya, Pak, ngurup Madangi jagat. Ngurup iya. Ana kun sing ngangklang jagat. Apa kuwi? Kuntul. Kuntul iya. Kun kanca, kuntul iya. Kun sing mawa rezeki. Kuwi ana jenenge kundangan. Selamatan yasinan kuwi mulai nggawa rezeki. Ning aja siji kun sing nggawa pati. apa kuwi? Kunduran truk iki bayar. Apik lho iki. Lagu ngrungokne kangge ngono kene. Kunci ki cintailah keluargamu sampai akhir hayatmu. Karena keluarga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Karena cinta adalah cuma indah namun akan tetap abadi. Lah iki. Loh, baik kok. Apik bocah iki Loh, Apa juga ngopo Mas Rizal. duwe Lah, edukasi sing kuat. lho ki lho, Bos. Awake dhewe iki omah-omah tak tau. Ngene iki sing diarani saling menutupi dan melengkapi ngene. Contoh masmu to, Bos. Loh, aku ki Iki paling biyen ki lek mblonjo kurang paling. Loh, piye to? Lek mblonjo bojomu iki kurang biyen. Los Pak Mas. Saulan to lho. Saulan ya tak wehi 10. Waduh, padahal kowe iki nun sewu lho. Kowe iki termasuk koordinator. Loh, koordinator piye to, Mas? Pimpinan lho kowe. Nggih. Aku yang anak buahmu. Nggih. Kok 10 piye? Dan sampean? Bojoku iki saulan yo. Nggih. Selawe, Mas. 20 juta. 20 juta. Masya Allah. Lho iya, raupe bojoku nun sewu. Aku Mas. Sik, raupe nggih aku ah. Ya banyu kran ki ning kene rai budiken. Jane turunan Cina apa te bojone iki? Sikatan ki Fanta. Wah, raup pakai aku ah. Sikatan pakai panta. Kemui Fanta, Mas. Masya Allah, iya. Tenanan aku. Mandi. Adus ke ya, keleran nun sewu. Keleran ge pokare sweet. Adus iki pokar suwit. Lek ra ge kowe iki gudiken ngene. Loh, Masya Allah niki lho Pak, niki lho. Ya ampun. Lah nek pas anu ngono kae. Cawi ya. Kayak gak banyu aki biasanya. Lah kemeritik Ora ora. terus ndodok ya. Mangsane. Yo tak hampir sugar. Ajake ibu-ibu ada cara Mas. Dadi wayang panjenenganku terpegang 3L, Pak. Apa kuwi? 1 L itu lakon. Oh. Kedua L itu adalah lagon. Oh. L yang ketiga lucon. Iya, Pak. Lakone panjenengan, lagone ten Presiden Waranggono, lucone kula kalih Mas Betul. Ludu. Nggih. Niki. Sing L keempat lancar. Amin. Tambahi L5. Apa kuwi? Penting lunas. Ayo, Mas. Nah ini badan kuwi. Sapa ki? Jejeli, kapil. Puri ya, Bu. Anu, mane sing saya lho, aku sore tak delok ning gone siarane live jenenge kaya sing kesurupan. Kesurupan piye kae masuk ngain. Sopo? Pun. Boleh. Periksa. Oh, ya udah. Kae mau langsung nguntil pal. Udah. Iki wis sadar. Nggih. Ana pes tukar nggih, Gus nggih. Nggih. Siap. Jalanan. Let's
Mas Jo. Kluthuk sama Mas Jo. Wis terus. Wis mau ning kene bae ro kita Ya bawa. tepne. Kita bawa. Sembarang ngomong aku salah ki. Kita mbok didoe wong ya ket wali gue ning kene ro aku ning kene bro dadak. Delok itu, sakedit ngene iki yo guna lho. Ngawur arek-arek iki. Guna lho kita. Guna 1 juta iki lek ana 500 yo ora gelem sak juta ini. Ora. Ini iki Takone. lho. Iya kere yo ya. Aku sak nyawani anakku sesuk. Jare anakmu 500. Ana 500 dari 500. Kuwi iki mek rencana. Rencane mbok umbuk Iki sambemu. Mas, iki tak atur iki. Piye Ya nek? kudu manut aku iki lara manut aku. Lah ra manut jenengan wong melu jenengan mosok Berarti manut. awake dhewe ludukan. Wah, oke. Ketoprak aku ludukan. Barang ngejakmu piye wis. Manut jenengan kula. Kayak ngomong ya Mas yo. Lah ludruk kan Wis. Anu. Apa? Apa? Wis Wis sutradarane kono kok. Wis piye Payang nari wayang aku piye? Nari aku piye? Payang kulit pun enten. Nah, ludruk awake dhewe tau sari tambah yoso. Nggih. Ah, Bandung Bondowoso wis tau kan bayang wong kan bingung. Jarang-jarang. Ah, lakone tak gawe rabine Garut. Rabine wis sagini Mas yo. Oleh ora? Rabine wis sagini piye? Saged. Lek rabine wis sagini ngesane puri. Dan apa? Lah lahirne gelem tok ra pecah. Sampai kok ngomongake. Tak jual Aku iki kayak kono-kono kaya ngene ngene. Malah sing penak iki laire Anoman. Metune butute sing dadi keri mbok ya. Kuwi enek lho sing rekasake langsung operasi. Apa? Loh, buta cakil. Piye? Ha sing metu cangkeme sik terus gantel piye nek? Bupati Iki bisa diri betul pada kritik. Payo, ate kritik piye? Lahir sang geni sing MC ini Mas Darmaji lho. Iya. Lah kuwi kota wau. Medalipun sang ponang jabal bayi bro saking sela-selaipun rikmo. Kemedul. Ana Mas. Iki. Doae. Antara jok tangan bopo ya Mas. Ya, antara. Lah mboten betos seragam ya, Pak. Ora seragaman. Awake dhewe ora seragaman sapi lho Mas. Ya. Oke. Jadi siap. properti itu nomor 2 yang Oke. penting penampilan. Oke, siap. Ya. Punya tuh gudak gedek itu. Sampeyan dadi apa kuwi tak nyuwun pirsa kene lho. Lah, coba kesusu anu. Modelmu kaya wong kena penyakit ngono lho, Mas. Kancane sehat kene iki to, Nduk. Ngono. Kono, nyuwun pirsa, tangkut. Dadi apa? Ceritane ngene. Sampeyan dadi Antaraja ya, Mas? Oh, kula Antarja. Oke, siap. Puri sampeyan dadi bojone Gatot-kaca. Pergiwo. Oh, HP. Pergiwo pawake halus lho, Pur. Halus. Dadi halus, ora kok nyente-nyente kaya aku enggak. Terus Halus. Pergi wong ki halus. Nek nyente-nyente iki pergi terus. sampeyan Gatot Kaca. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Dan gak ngomong kerja konsentrasi kan. Ceritane ngene lho, tak Wah, ceritain. angel ngucapmu kok. Gatot Kaca lagi andum kata seneng karo Oh, gandrung. Pergiwo gandrung. Oh, oke. Ketekan Antaraja. Lah, tuk terus ndak Dadi anak. Antaraja takok karo Gatot Kaca, ngono lho. Dadi sing pertama Gatot Kaca gabungan karo Dalang iki mesti paham, ora usah nentang. Nah, Mikir apa? Gatot Kaca. Gatot-kaca ya gagah. gagah. Endi? Kotang Antakusuma ndi? Kotang Antakusuma. Aku ora tuku e. Lho, Ora usah digawe, ora apa-apa. Ora usah ngake. ora. Iki enak ada properti iki nganti iki rek. Iki Gatot Kaca tan becek ya. Ya oke, wae. Apa? Ya. Ah. Ya wis padha. Ya, dhisik tarinane nih, Mas. Tarinane Gatot Kaca. Ya, arep metu. Kangge Mas, bendrongane lho, Mas. Ya. Ya, pos. Ah, gandengan. Ya. Wis Mas, nek kono, ngarep kono. Kono. Tek niku sing mesti genah. Lah, ya. Mas klinik, sampeyan golek apa to, Mas? Kula tak golek tukang rias to. Wah, Iki nek dirias lagi to Gatot-kaca. ora iki wis ketok Gatot Kaca, wis ketok nganti probonan kok. Ya. Kain Pecing-pecing. Ya.
Gatot Kaca iki ngene terus dodone iki dibuka ngono lho Mas. Dadi ketok gagah menterone ngono. Piye? Ora iso mbok kokon, mbok ngengkel aku ora iso kok ngengkel. Wis diwene Prabu sing gunah ngene kok dadi digunakne no. Gunane iki piye jogete iki aku ora dong ngengkel to. Joget iki ning tong ning tong. Lah gagah. Wah. Lho ndak ono kowe iki. Kowe gak. Kuwi apa kuwi? Kowe Gatot Kaca iku duwe kotak. Kotak. Kabure kotange pomo itu. Seperti iki enek kotak ngontrak Kusuma. Oh. Iki kotange kotange semua. Walah. Ya. Lah apa? Juga piye? Ben ketok anu tenan lho. Wah, Kae sih. aduh. Wis isih tok. Apa? Ora. Jogete ndak iso api lho Mas. Jogete piye? Jogete mlengku kaya Totoro Jogete iki lho piye, Pak Eko? dikan joget ana. Enggak. Anu dong. Enggak aku ngedengamu iki aku malah seneni iki. Wah. piye to, Bos? Wong lho. Joget iki kudu enek teorine lho, Rek. Ngene lho, Rek. Ngene. Wah, oh kayak otak. Sama nyontori sapa? Sampeyan Gatot Kaca. Lah tadi sama sejuke apa iki? Aku Untuk gawe kotak. untuk semua. Ayo. Aku gawe kaos kaki. Tumpah pojokan semua. Lah kotange aja mangkekmu. Ora. Bisa on dhisik. Wah, kas kaki bang kuwi teko to. Dadi Gatot Kaca iki Ya dicontohi. lah, iki gagah ngene. Madhepe ke sana. Lah, iki pedangan lurus. Wah, Nah, gagah ngene lho. Ele. Teh. dicontoh. Gagah iku. Dadi pertama iki tung tung jelang. Tang ding tang deder tang tang tung tung jelang. Jelang itu ku mangkat. Aku ben kesotek ya ora. Ayo ya, ya. Ya, dicontoh ngono api kok. Ayo jajane. Apa ngono kok kalau ngene-ngene ya? Hah? Contohno kalau lingguh ini aku. Oh iya, sik gulune pacak golu. Ah, seni Kono, latihan juga sih. kakak. Sik. Kok mingkup kaya layangan kena kuda. Gagal Gatot Kaca kok mingkup. Kono sulukan, awake dhewe obah. Tirta Sang Gatot Kaca kena ngono lho. Goblok kuwi. Ora ndelok wayang opo kuwi? Delok wayang tapi dalane awakmu ngono goblok aku. Tirta Sang Gatot Kaca kena.
ini ada Mas Titi suwi meneh. Mampang. Aja suwi-suwi lho Mas. Iki Mas kudu tadi kesuwen iki ngene kene. Mangga dinteni ya. Mas Titi. Mas. Suwi meneh jane gitu. Aku joget lho kok. Ya wis. Malah ngrasani wong ya iki. Kiri koto sang Gatut Kaca Kinong mampake ngargo suto tekapira tresna pantomana ilmu jiwa mangis munggar cita Pur Nggih. pangendi alus garwane ndung kakang yajeng Garwanipun kakang kurang gede garwanipun kakang yajeng kurang gede tingkah kurang gede tingkah garwanipun kakang kaya anu sampeyan kelingan pita sing lawas kaya hete rusak. Iya, garwanipun kakang biasa. garwanipun kakang diajeng Iki Kang Mas. ya wis Loh. Ditakoni tekone piye kok apa kowe tresna tenan karo aku wong ayu. apa kowe tresna tenan karo aku diajeng Kula tresna mboten kali niki. Lah kowe tresna apa ora? Lah duka awe ora ngene. tenan biacok Ya karo garwane tresna. Oh nggih. Lair terusing batos kula tresna kalian panjenengan bilih wonten menapa nalapanipun kula namung nderek panjenengan Kakang Mas Gatut. anu kuwi omong ngene kok omong ngene Jangan Mas. kakean Contoni. Lah dawa ora mlebi. Baik, gimana apa sing Jawa? Saya ngomong-ngomongan sing Jawa. Ora godho to. dawa tapi gede dawamu coba Ora. apa kowe tresna karo wong kakang diajeng pergiwo Lair terus sing batin kula tresna kalih panjenengan Kang Mas. Loh, Garut Kaca ora guyu. lah baru lek nomor kowe guyu to Bang semono uga aku ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mengko kowe diajeng pergiwo Menapa saestu Kang Mas? Lakono. kuwi kaya mangkono Nah, ditututi. Ah, lan nututi kok kaya satria kangge jangkaan sing apik lho, Mas. Lan nututi kaya nututi mboke ning pasar. Kaya ngono. oh itu iya umpama ora ana wong akeh langsung tak tis tipis Ayo, diajeng jenengan menika napa tresna dilakon? Jenengan menika napa tresna kalih kula Kang Mas? aku tresna banget karo kowe diajeng paribasan ana wong ayu sak njabaning dalan ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe pergiwo Beda mawon. Awakmu ngomongan ketekan Antaraja iki nek ning wayang disuluki ngono lho. lek gatot-gatot bakal mie godhog ya Beda mawon mangawur-awurahan. Dengarane ngajurit gong aku bangsa. Tetep kadya putra lor pangriking kurang gesti. Lahing kenapa? Salebetipun andum katresnan sang Garwa Cakradhak Praptanira Raden Antaraja Nggena Upadi ingkang Rama Risang Rekudara. Ganjing langit gelap-gelap asor. Hei. Hei. Ganjing.
Bal madu ini apa jauh? Lah bumi goncang gancing. Berarti kan lindu. Kuwi surukan lo. Iya, Des. Surukan lo padane. Marane pegel jare. Kuwi pijet. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Berkindang ing alis risang maweh gandrung. Wayang omong-omongan. Wih, kabarmu piye, Mas? Apik, Mas. Iki ya meneng ae to lho Mas ngene iki niki. Ya aku ora ngerti nek sampean. Lho kudune lak yo ngomongi, ya apa? Ya sepurane ora Sesolene ngopo-opo aku yo jago. Jadi nek ngopo iki aja selingkuh iya to ya to. Bener to? Iki muden ndi? Asem. Wayang ngomong-ngomongane ora ngomong-ngomongan, ngomong-ngomongan. Oh, jare kan ngomong-ngomongan. Omong-omongane ya omong-omongan wayang. Ngono lho, omonge wayang ngomong dhewe-dhewe. Ngono lho. Ngomong iki jan masuk medung. Ngomongnya ngene lah. Kowe iki ya angel iki. Oh, apa ini kowe mantap. Aku wis manut kancane kowe yo ngengkel ae. Ngecak awakmu iki. Kudune ngerti gawean iki. Janjane yo nyambut gawe tenan. Subhanallah alhamdulillah. Oh, makasih astagfirullah. Astagfirullah. Masyaallah. Wah, astagfirullah. Astagfirullah iki nek kalah. Nek kalah iki astagfirullah. Nek menang alhamdulillah. Maksudnya wayang ngomong-ngomongan ora kok omong-omongan. Ceritane Raden Antaraja goleki ramane Raden Werkudara takok karo Garwaca, Garwaca ndak percaya dari geger. Oke, nggih. Ngono. Kuwi sing wedok rene terus rene. Kowe ngono. Nanti Pak kula. Kene tak pangku kene. Jane dalan kok germo ae. Lah ya ning kono ora kanggo ya sing balik kene. Ya wis pangune ora apa-apa pancen yo ning kene iki gratis. Ning gone pesona iki bayare akeh. Wala ta Gus, padha Gus ngaku. Sopo jenengmu Gus? Yen kowe takok marang jenengku aku Raden Kerkot. Wala ta suke kene. Kok cakil iki. Antaraja. Lho suarane pripun? Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu. Tak tambahi 50 Jolono. Piye? Sampene sing dadi Bathara. Antaraja. Lah iya kok Bathara. Kowe lah ta Gus. Sopo jenengmu? Aku Satria Pringganane Raden Gatot Beling. Lho, Kanca. Gatot kanca. Gatot Kaca iki nek gedhi wae jenenge Beling. Gatot kanca. Kowe ana dalan aku bakal goleki bapakku. Bapakmu sapa? Kowe tak ora ngerti bapakku, Yo gini kowe ngadang-adang ora ing tengah dalan kowe ngendhek aku. Apa kowe sukti kendel wani? Golek Baladewa. Antaraja iki pawakane ora Oh, ngono. lah salah nek. Bapakmu sapa? Dalah begegek ugek sak dulito. Kuwi ngono omongane semir. Aku golek bapakku. Bapakmu sapa? Werkudara. Werkudara ngono kuwi bapakku. Yen kowe ngaku kuwi bapakmu kuwi dudu bapakmu. Kuwi ngono papaku, Kuwi ngono ayahku. kuwi papiku, Kuwi babeku. kuwi ebesku, Kuwi my father. kuwi ayahku. Ya wis. Ayo kowe ngono dalan. Kowe bisa golek bapakmu yen kowe wis nglangkai bangking. Bakal tak nggih bendang siramu ning papan kene kuwi. Ketoke kowe aku sing ngene wae.
racune papan ini. Ngene, Mas. Hah? Kok gak disemprot ini? Ngene, Mas. Ceritane Antaraja iki lak putune Antaboga ki dewane ula. Nah, dadi Antaraja ki putune, otomatis Antaraja yang duwe pas. Nah, ngono. Duwe sembur. Dadi sembur putune ula kok. Sih, mbok alang-alangi lah kuku. Iya. Bakal nak sirnake kowe kan Antaraja mati. Ngene wae. Bawangnya ambles pindu. Maju Gatot-kaca. Anu aku tak ganti Antaraja, Pak. Piye to Mas? Aku Antaraja. Terus Gatot-kaca ini Mas. Klinik. Klinik. Wis pakane nang saleh ngene. Oke. Antaraja, tanding ngono Gatot-kaca. Ora ana tinane Antaraja wedi karo Gatot-kaca. Oh, bakal mati ini aku. Oh, Ambles bumi. ayo, Antaraja, metu. Nek mau golek banyu nek ndi, Mas? Masya Allah, golek dhewe. Golek dhewe ngono lho. Singgah nek dekmu. Ora, golek dhewe usaha. Ambles kuwi. Weh, Mas Gatot-kaca. dia jual giwo. Ampun ngantos kalah nggih. Kalau aku sing banget tak tresnani, ojo nganti kowe tak ketara kakang diajak bergiwo. Diajak bergiwo. Kowe isio sawetara diajak. Nek nganti ana apa-apane, besete kulit pupon kakang bakal kelangan marang kowe diajak. Diajak bergiwo. Kowe banget tak tresnani diajak. Ojo nganti kowe nusul anggonku peperangan. Tak musuhe Antaraja. Bergiwo garwane pun kakang. Kowe aja nganti nusul anggonku peperangan ya bergiwo. Merdeka! Merdeka. Bergiwo. Dino iki pun kakang wis merdeka bergiwo. Oh, anak kaki camu merdeka barang aku. Lah kudune piye ta? Masa jajah merdeka. Kok langsung perang? Wah, Antaraja bakal sirnake. Ambles bumi. Antaraja, ayo susulan aku ana ing awang. Oh, Pak, manukku kepelintir. Antaraja, ayo nusul kowe ana ing papan kene Antaraja. Mibro. Ayo Mibro. Oh, wis susulan aku ning awan-awan. Antaraja, ayo kowe munggah yen kowe Jatriya. Munggah. Mudhun, Cuk. Piye to? Ojo kleru terus. Lah kok ning dhuwur lho ndang jane. Tekon dalane lho. Kalau katanya nduri wis bos. Gini loh, ceritanya orang kemenek. Gatot-kaca itu punya kelebihan sendiri. Nah, Gatot-kaca itu punya kelebihan iso mabur. Lah Antaraja iso ambles bumi. Jadi Gatot-kaca memang mabur. Nah, ngono lho. Ora ngerti kok. Ngerti kok maksudnya, Mas? Ngono kuwi didelok ngono lho. Terus kaya awan rete aku. Wong sampean ora ngerti sejarah, kudune lah yo ditakokke. Lah iya to, ngono kuwi lah kudune piye ben apal. Antaraja ki kalau ora iso bener. Nek gragep kaget. Dhuwur blagep manuk mung kecepet. Beh, ini ngawur iso bugerucuk lho.
Aku lho sak ada. Nek aku terus gak popo-popo tangi berarti. Terus kayu mesake. Ngawulae. Ayo, kono dadi aku tambani cacah sik gue. Masuk. Ngaso piye kadung ngene poh mateng tembus bos iki. Berdua, Pur. Ayo Pur. Pergi wo. Pergi wo. Aku tak ambles kuwi sik. Peksiku kademen. Iwang, di sini Iwang. Pergi wo. Wis bubar. Pergi. Aku kepengin kowe duduhke rasa tresna marang aku. Oh, ngono to. Kan ditembang. Apa? Jangan lodo niku. Aku kok ada tempat saya. Anakku gendong ya Pak, yang gendong. Ya, berdua ya Mas ya. Nggih, Bos. Berdua karo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Pak Eko. Waalaikumsalam. Iki dalu kula kabatah Bunati supados paring tausiah. Ing dalu menika Biasanya mereka tahu isin apa tahu? tausiah. Oh, tahu siang. Kok boleh badhe ngaturaken tahu bulat? Mboten. Kula namung titip paling kemawon kagem Bunarti sak keluarga. Nggih. Nggih, mugi-mugi kemawon menapa kajat nyatipun kabul. Amin. Insyaallah ingkang dipun jangkah dipun ridhoi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah wong sedekah mboten limpah, ora roboh sansaya kokoh lan bakoh. Amin. Kulu makrofin sedekahun inama akmalu bi niatipun Bunarti insyaallah dipun catet ngamal jariyahipun dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. Lho Mas. Lah iso ki gandolono sarunge ustaz ngene iki. Pas gandoli sarung iki. ora buka dulu ngono. Gandoli ngono. Astagfirullahaladzim. Kok gandoli sarung kok Ora ngono. Iki mau nganti bingung golek serban klambine berarti tak gowo nek. Iki mau klambine Rizal yo tak ge. Alhamdulillah muga-muga Pak Samin seneng. Biarpun beliaunya itu pun teng alam barzah, teng swarga insyaallah niki beri niate nyenengke Pak Samin. Wong kuwi yen duwe aja medhit aja pelit mergo Gusti Allah len menehi mate ora gelem didudoh-dudohke tur ora gelem nyemayani nawaitune nek niate pengen bahagiake mulyake aja nyawa ngenteni duwe. Ya Terus ya Mas. terus nah aku tak salin neh. Iki beri aku nggo salin akeh salin. Undutane anu Mas. Undutane almarhum. Iki lho, apa iki? Iki apa iki? Serban. Pusaka.